Ya Sang Yang Remohon Agung, benar-benar peristiwa sing ora bisa diduga lan disangka sadurunge. Sawijining kekuatan kang maha dahsyat anjal mewujud ngedadian salah sawijining maung kang ganas gawe geger gementus ananing wilayah pesisir Muara Jati, kadang rakyat Tegalalang-alang mene sampean kumpul kelawan isun bok menawa ana salah sawijining bala pekewu, kita bareng-bareng merayogani, kita bareng-bareng sauyunan nanggulangi apa sing bakal dadi salah wijining prakara. Tapi ingat sedulur, sampean bakal nyakseni sing kadoan apa maksud tujuan sepak terjang salah sawijining jalma luwih sing sengaja ngembat aji-aji si Maragadewa. Mula sampean sebelah kene tak pancing jati dirine, siapa sing bakal bisa bayoni apa sing dari kekuatan Sun Ki Danusela. Ya Sang Yang Remohon Agung, hong wilaheng sekareng buana langgeng, santi nawasidem. Hup! Hebat ya lebakin bokat sirap leburu ning isun Danu Jaya ya dewa akraning jagat. Iya bah Ya Dewa Jagat Batara Agung, sawijining sosok linui kadang sedulur batur. Gila. Apa di antara sampean ana sing mengenal kelawan sosok manusia iki? Kula dewek banget tersaran nembebe amprok karo wong lanang. Tunggak jatining pesarean nyandanga sing kayang apa Danu Jaya. Lamun bener-bener ana sawijining keperluan kelawan dirine Isun Danusela, dadung tinali wangsul rataming serajaning kono atega-tege sira. hampir jelas Kang. Gumelar ning alam langit yen kolama, yen kola kudu sepikir ning segala lampahan sing teliti ngati sing darane wong kuat dudu kuat ning gulete, tapi sing darane wong kuat iku kuat mbendung dening amarah kelawan nafsune.
apa sing jelas katon nyata ning ngadepan matane Isun Danusela. Kakang Danusela Iya. geger gumentus perselisihan paham rame bahkan jagat melu obah kakang lawan keadaan kepaksa Danu Jaya intiar ngelingena kang karo sampean Ngelingaken kelawan Isun. ya kang Apa selama saliramu mengenal kelawan pribadi ning Danusela ana sing dianggep citra ning segala laku tinendake. dudukuan kang Apa selama kian Isun kurang perhatian kelawan kadang seperguruane. dudu kang Lamun toh ana sawijining hal keganjilan kang sumelap ning batin pribadine awakmu Danujaya. Becike gelar wajah aja nganti selendang sinaloka terang-terangan kelawan Isun. Gunung Merapi ketinggali wong tua ninggali putra telu Kakang Danuarsi sing ditempangi no kajen minangkane wong bombon pulo dewek nok susi sing duwe dede ajeng minangkane kang hormat bunda dede ajeng nok susi wong bombon pulo dewek. Kakang Danusela Isun Danujaya hari menawa Isun sampean kanggo pelajaran Kakang Danuarsi duwe anak wadon endang golis ditepungna kelawan walang sungsang cat koreng kang durung waras Isun beli sempat ngelingenani sedulur tua lamun tak kelingena Isun Kakang Danuarsi bisa terjadi tukar karo sedulur dibalik kuwen sampai orang nyadar kakang beli mau beli bengen anak sampean arti tepungna jodoh maning karo walang sungsang ya dewa akraning jagat Kakang Danusela sing bisa nyebut karo sing urip kang ampun sampean dituakna ning Gunung Merapi sing paling nomesun bokat ku bener tua karena kanggo tungtunan nyatanya beli petak sampean kepada baik Dadi kaitane kelawan sosok putra bumi parahyangan Dermas putra Pangeran Walang Sungsang. ya kang Nok Leni minangkene sing ditembangi Nok Leni sing anane Taiwan dewek sareng bundae ajeng nok susi dewek pompon polo ngaturaken matur kesuwun aja lali minangkene sareng mudung kebang sukra calon tuan rumah dewek. Napak tilas sawijining peristiwa kang terjadi sanalika penguasa tunggal ana ing telatah Pasundan Pakuan Pajajaran sesembahan Prabu Dewaniscala kang anduweni keturunan kang kagelar Raden Pamanarasa Nanjung Nalendra dadi penguasa Pajajaran dan semataken sawijining gelar kehormatan Prabu Siliwangi kang patutan gegarwa kelawan salah sawijining wanoja sanalika
putrine Ki Jumajan Jati Ki Gedeng Tapa Nyi Subang Kerancang buah katresnane lahir ning alam dunya kang pengarep-arepe tanana liyan Germas putra walang sungsang. Apakah ana sing dianggap salah monggo pribadine Danu Jaya anak setelah isun merencanakan anane gelar perkawinan dirine walang sungsang putra Pajajaran kelawan putrine Isun Kencana Larang roh macem sing tak saleh kenang kula Kang apa di sampun antara alibe maning kulane nokleni sing ngarani Taiwan dewek kang hormati bundae Dede Ajeng minangkan wong perempuan kula nok susi ngaturaken matur kesuwun sareng ayah Salim kang hormat sedurunge kula jawab bapak takon ing sampean pengen beli wong tua rumah tanggane anak seneng bahagia siapa manusane sing beli pengen nyawang senang bahagia keturunan benjang rumah tangga pengen Kang jelas pengen Rai waras sampean ya Kang singaran walang sungsang wis dadi mantune Kakang Danu Arsi anak sampean masih gadis kena ngapel dijodoh namanya karo walang sungsang Kang arda di apa besok bisa terjadi pecah belah wong duluran gara-gara anak singaran walang sungsang dudu wong lanang bener singaran walang sungsang dudu wong lanang sing danggepe jadi suami kang tanggung jawab bakal jare kula salah gede sampean tolong Kang aja dilanjut Kang perkawinan anak sampean aja Kang dadi sengajane sira arep nyegah ning tujuane Isun iya Kang pengen batalaken perkawinan direne walang sungsang kelawan putrine Isun Kencana Larang iya Danu Jaya non cumi jam yang sumane kedik sing dua gria penganten wong saking situ Cirebon dewek kang hormati kacung di jam sayang iya yang sumane kedik kang mirengaken saking situ Cirebon dewek saliramu weruh ning detek pengadege putrine Isun Kencana Larang ya weruh masih cilik apa wis dewasa ya dewasa siapa sing gedekaken Isun apa sira ya sampean Isun iya sing belanjani siapa sampean sing udang-udang siapa ya sampai sing dibapane nanti tumbuh dewasa pribadine Kencana Larang putrine Isun ana ning gendongane Isun dibuai kelawan kasih sayang Isun sing dadi Sudarma wong tua iya apakah salah lamun wong tua ikut campur nentokaken nasib sepengarepe laku uripe sing dadi keturunan ya memanglah kesalah Kakang berarti hak Isun iya hari saliramu kelawan Kencana Larang ada kaitan apa sekedar ponakan bokat sira sing belanjani lan nguripi sing awit bocah mula ora dewasa dididik ilmu pangabisane kenang sira ora berarti sekedar alo ponakan iya berarti alo becike blesak bagusnya tergantung Isun sing dadi wong tuane Kang iya sampai ngomong pinter tapi kekurangan lebakin Kang kekurangannya lebanding terjadi anak sampai kawin karo walang sungsang iya berarti diwayu beli jelas iya sing aran wong diwayu ku Kang piranake rumah tangga kayak konon iya iya dadi anggapannya bakasan wong diwayu iku bakal blenak urip rumah tanggane ampun nandur curiga ning sejroning atine salah bae ning tindak tanduk sing dadi lakine ya iya konon anggapaning sira iya hari sira wis pernah wayuan durung nah Kang sing aran wong wayuan ku Kang bakal jari Isun maya kena dosa ya mulane Isun durung pernah wayuan
durung pernah durung alami durung nglakoni pada karone saliramu durung pernah ngrasakaken priwe enak atawa blenake wong urip diwayu wong ladone loro lanange siji rongokaken Danujaya dudu semata-mata isun ngorbanaken perasaan sing dadi keturunan putrine isun kencana larang tapi ingat isun sungkan dadi manusia kang sunya bohong nutup-nutupi segala aib kang tumiba banci dudu sipating kesatria narik omongan kang wis tumiba pada karonen dilat itu sang musmurag ning Siti Buntala isun beli bakal narik suwijining sumpah kelawan janji apapun sing dadi resikone perkawinan walang sungsang kelawan kencana larang bakal den laksanakaken isun sing bakal dadi waline. Kakang Danusela iya aja Kang tulung aja bakal masalah wayuan cilik sebab resikonya wong rumah tangga ana sing luwih gede ana sing lebih bahaya Kang apa sing bahaya nih keberadaban tanah Jawa Sunda Wiwitan sausih tekana keyakinan Islam buburak Kang ya sang yang robohon aku sing bengen mula yang yuyut Prabu Siliwangi keyakinan Sunda Wiwitan nang apa bisa mancing Islam karena ditimpu karo bokong gede iya terus bakal wong Islam tekan ning tanah Jawa beli lewat tepat-tepo beli mungkin digelar ning tanah Jawa Kang jadi tulung Kang tekan ke wong tua sampai kini Gunung Merapi munggyang sastra kewaca cangkriman kebadan nyatane sampeyan kewilang ajaran-ajaran Sunda Wiwitan sing dadi pakem ning lagu kahuripan iya rasa dinodai rasa diobok-obok kelawan setekane Islam iya Kang sing aran agama iku agama ngaji Danujaya iya beli mungkin agama ngongkon perbuatan angkara murka langkah agama nganjuraken ning dalan keblesakan Allah sing ning segala rupa ingat saliramu masalah keyakinan aja dicampur aduk kelawan perjodohan putrine isun wis dadi ketentuan kapan saatnya bakal tak wali dikawin kelawan walang sungsang langkah kaitan karo urusan keyakinan Kakang Danusela isun sampai kebikin deling nang kulake tutu isun beli gelem delingaken apa sing dadi amal perbuatan yang awakmu benjang sing ngundu awakmu apa sing ditandur perbuatan isun ya sing ngundu bakal isun sing ketipu cukup Kakang Danuarsi bae Kang apa sing dianggap ketipu nih Kakang Danuarsi ya berarti jelas hari wong kawin ya kawinnya balang sungsang karo Endang Golis bener hari Endang Golis ajarannya apa ajaran Sunda Wiwitan bener hari balang sungsang Islam agamane kenang apa Endang Golis melu ning ajaran balang sungsang pertanyaan lan pitakonan isun apa Kakang Danuarsi sing dadi wali nek gelem wali ning ngawinaken beli ya gelem manune mah bakal gelem ngawinaken gelem masrahaken suka trimane sing dadi lanang kelawan wadon wong sejen beli kena ikut campur kun sing duwe hak waline rela Endang Gelis dikawin walang sungsang pada karo isun Danusela wajah pada bae sampai nek bakal konon mah wah tekagung-agung na dulur tua kanggo gandulan isun Danujaya nyatane beli bener sampainya Kang apakah selama urip isun dadi tetua ngajarakan perbuatan kang ora becik marang sira ya memang beli Kang Danujaya ngerti ning aji gineng si Barangga Dewa iya aji-aji pepunden tanar pasundan iya siapa sing ngajarakan ya sampean berarti isun dianggap apa marang awakmu tak anggap wong tua lah kan wong tua berarti saka guru uriping sira iya ning lebakin isun ngupai suwijining keputusan apapun sing dadi tantangan lan sapa bae sing nyegae ora bakal dadi susuban ning laku uripe Danusela ya makon mah sampean ku dibodoni kena dibodoni priwet sampean ki tua Kang walang sungsang ku masih bocah jadi kita tua iku aja kena dikerja bodoh ari jare sira ulu bocah ta ulu tua dingin ayo ya bocah dingin Kang sira bokat lahir ning alam dunia ku langsung tua metu jenggote yang ngelawite bocah dingin trubus kumise gondrong rambute berarti perjalanan laku perilaku yang urip manusia ning alam dunia ditimbang wiwit lahir sing kandungannya kanjeng ibu ya tapi kaitannya agama Kang
agama. Iya. Kuatir sudah wiwitan pupus sirna sing kertaning bumi. Oh iya. Gara-gara berlangsungnya Islam ananing tatar Pasundan, Iya, Kang. termasuk teka gumelar ananing tanah Jawa. Iya. Salah kaprah. Beli mungkin wong bisa dipaksa lamun atine orang nerima kena. Balik ning Gunung Merapi aja campur tangan kelawan urusan isun kelawan putrine isun. Kakang Danusela, Iya isun. kita balik nih Gunung Merapi. Ana syarat. Apa pengen gawa beras sing akeh? Oh, orang butuh. Gawa iwak sing lautan pesisir Muara Jati. Bagian lagi beli duit, gak beli butuh pembewe isun mah. Hari Wah, konon apa sing dibutuhna dening sira? aku apa pembewe gak ucap-ucap pernah. Kang, Ya, aja sampai terjadi nikah anak sampean. tetap ngelarang. Iya, Senajan sira orang duweni hak sepenuhnya iya. ngalang-alangi perjodohannya walang sungsang, Kayak konon Kang. berarti bakal berurusan kelawan isun Danusela. Kang, sampean ki ngancil-ngancil apa dure akeh pengikut ya apa Kang? Sekedar hamba rakyat jelata lagi belajar guna tani palawija barengi lakune urip ki Danusela ananing wilayah Tegal alang-alang ketentraman yang rakyat aja diganggu. Rakyat wis sepakat bakal ngeriang-ria perkawinan walang sungsang kelawan kencana larang. Maune mah isun ku tak tutup-tutupi Kang. Apa sejatinya isun? Pada isun gak Kang akeh pengikutnya. Bar ngedu bala-balahan makang. Maksud isun aja gawa-gawa wong sejen. Kejadian gini isun kor sedulur. Ya sang yang remohon aku. Dadi tumindake saliramu mudhun sing lereng Gunung Merapi tekaning Amparan Jati wis diniati. Iya Kang. Kelawan apapun sing bakal terjadi wis dirisikoni. Kayak konon. Kayak apa balas sing digawa dening sira? Ini nang. Ya dewata aku. Ada kejadian apa, Kang? Hari kejadian mah duduk karo wong sejen. Iya, Karo sedulur tua. kian ke Kian Kakang Danusela. lantas priwen. Ya lantas urusannya berkenan dipenggah. Lanjutakan pernikahanannya anake. Oh konon, Iya. tujuannya sampai dipenggah aja sampai terjadi perkawinan. Ya iya isun pernah ngobrol Kang. Maksa konon, Kang. Maksa Kakang Danusela. Urusannya sejen karo isun. Kedeleng beli Kang. Pada kula Kakang akeh santrinya Kang. Pada beli sampean dewe. Ajar kinasihan Sunda wiwitan. Anak putus sang yang rempek carem tegak ngincangi lagu ning Danujaya. Danujaya, Apa Kang? isun mohon kelawan pribadi ning awakmu, kelawan kesadaran dirine isun Danusela aja menghendaki lan nganakaken keributan ning wilayah pesisir Muara Jati. Lung tulung balik kelawan legowo tumrap ananing lereng Gunung Merapi. Yen maksa nikahkan anaknya berarti banjir darah Kakang Danusela. Banjir darah. Iya. Berarti tetap kuku pendirian yang sira Nah, bakal tadi tunggak cucukan ning waktu kian butuh Danusela wonge sifat kucina beli bakal tumempel ning awak padane isun. Sir, Yun, Kang. siapa anak putus sayang Sir? Masalah agama siapa Sadulur batur urusan kolisun. rakyat Tegal alang-alang aja sampai gagal perkawinan putra isun kelawan walang sungsang diusir kelawan paksa ya. Gak ada pipo Ning kene demi membela agama aja sampai agama Sundawitan hilang seketika karena ulah perbuatan sira sing ditanggung jawab. Pantang mundur maju terus. Adu kekuatan sewaktu kecil. Aja coba-coba ganggu macan silat Mati